Assalamualaikum, lapor Mbah Jarot. Niki mbah hasilnya aplikasi Jakamino PSB karo KCL organik. Insektisidane nganggo BT-ne Mbah Rois utawa Kaila Jamur. Niki hasilnya. Oke, nah niki hasilnya. Mugi-mugi anu mbah, dongane mbah, mugi-mugi selamat nggih. Finish. Woi, teh. Iki sing sebelah wayah kembang karo to malah di aplikasi iki nganggo aneh-aneh. Ana kapur barus, ana budrek sin, komek sembarang aplikasi malah